Mancing maning. Tanpa mancing di dina kiye. Si nang panjat cipta ya. Ya, turun anak kancane. Si dewek kan ya. Single fighter aja. Muncal. Mantap. Mantap, Mas Bro. Akal-akal. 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 Ah, cek PT sukses. Ya, muncale pipe gue kawan. Aduh, ceklak. Motor, Bro. Ya, ganti umpannya, Jen. Cacat, Bro. Nemo. Oh. Ya. Kan sakpe ini kawan kayaknya gue. Gak sih doanya Jen. Nah, muncul maning. Mantap. Nemo sukses, Bro. Nemonya sukses. And skok. And skok Amazon. Nah, sarapan dingin. Ya, Mbak Ayu ini direkam ya. Nah, bar sarapan uncal maning, guys. Anak kancane kae. Anak Mas lancar karo Pak Tuwi. Mantap. And the skok. And the skok. And the skok. Wih, entong. And the skok. Mantap. Galak-gal. Umpannya apa, Mas?
Astaga. Terong. Terong ganteng, bro. Mantap. Aman kan, Pak? Nek akeh kan lumayan, Pak. Amar iki huwak, asline iki ora strek ngomong strek. Alasane mucel. Loh, ngapusi to? Asline iki ora strek. Alasane tak mucel, huwak memang kowe iki. Kamu kenapa sih? Masa sih sama saya? Mantap, kamu hebat Mas Bro. Akhirnya Amir tidak huak lagi. Action Thomas, jangan terlalu serius. Kamu memang mantap Mas Bro. Kamu hebat. Hinumnya 17.000 regane ya, nek ora salah. Ora. Ayo wes karep murah. Mantap. Wong nek sabar. Iki hasilnya kata-kata engko sik to. Sik. Cek sabar cek OTW. Wah iki cek OTW mangan iki lho. Kok ora sabar. Bang kita. Mantap. Cek selfie ora kowe? Tak selfie iki, tak selfie iki. Yo to. Nah, usahawan, ayo balik. Langsung, Mas. Mantap. Aci wani. Waki.